Selamat menyambut bulan suci. Aku mang bisa anu selamat hari raya Idul Fitri. Puasa urung wis lebaran. Puasa bulan apa? Puasa dipit tengah kemenangan. Oh ya puasa kuyup. Orang ge. Pindah. Ya plastik ayo piye kono nyil unyil terlalu cepat juga aku melayu Reni leho ma mbak Levi gotong royong ora iso ngeteng wonceng ya lan timba anu telus kabeh kok ngendi ya men melu karnaval mubeng lan nunggoni nunggoni kuwi koyo mbah nego tempat mau. Ibu. Yeay. Orang berapa?
Piye tak